matur nuwun boten iso kompak awake dhewe uluk salam padha di pangsuli nggambaraken warga masyarakat Bendungan kene piyayine blogo-blogo demen senengane cok sedekah bukti nyatane uluk salam bae padha dadi wangsuli Allahumma ya nak matur nuwun nak awake dhewe ditimbali karo piyai-piyai ing sami legah wonten desa Bendungan ya ngene nak awake dhewe tekan kene ya sepisan alal bihalal ngaturaken minal aidin wal faidin mohon maaf lahir batin karo para piyai silenggah ana ing desa Bendungan sedaya kemawon kula pribadi lan kanca-kanca kula sak tim wayangan nggih Pak dingapunten nggih kalepatan kula mugi menyang saged sesambetan malih wonten taun lajengipun nggih karo donga mak ya tak dongake kok adi ditimbalan kene tak dongake masyarakat Bendungan masyarakate wargane padha ayem tata titi tentrem padha bagas waras kesehatane adoh sambikalane agung rezekine panjang yuswane slamet donya lan akhirate Allahumma lan gegayuhan masyarakat sedya jangka ngidipun jangkah kalian warga masyarakat Bendungan muga-muga enggal kinabulan ana ngarsane Gusti Kang Murubing jagat Allahumma amin sing dadi pegawe ya mundhak pangkate sing dadi tani ya bisa munduh wewaning tani sing kanthi hasil memuaskan sing dadi karyawan sing dadi buruh ya mundhak gajine sing dadi dokter ya lari soli nyuntik sing dadi seniman seniwati ya gek ndang kondango juara misuwur sing dadi bengkel ya gek ndang lari soli nembel ban ning aja ndongak-ndongake ban-bane wong do jebluk Allahumma amin terus apa iki no awake dhewe lan kejaba menyaturake gunging panuwun sepisan dumateng Rama Camat Bapa Penewu Wates Bapak Sutrisna Esos lan matur dumateng Bapak Kapolsek Wates dan kalian dan Ramil Wates ugi matur nuwun awit sampun kersa rawuh pepanggihan wonten dalu menika lan langkung-langkung dumateng panjenenganipun Rama Lurah Rama Kades Bapak Mujiyo SE nek wong do nimbali utawa do ngaturi kae Mas ngabehi Bangga Mustika iki tajate apa mak jajal aku tak ngerti sepisan netepi bersih bisa tiap 2 tahun sekali ya lan kajate uga hari jadi kelurahan Bendungan sing kaping 78 ya mergane apa ya kok dadak bersih desa wayangan sapa sing ngerti mergane apa mergane yo gablek duit kuwi ora duwe duit yo ora iso wayangan ndase lan matur dumateng panjenenganipun Bapak Ketua Panitia Bapak Sugirian iki Ketua Umum terus Bapak Ramelan Pak Dukuh ugi matur nuwun ugi panitia ketua lan BPK ugi matur nuwun BPK Bendungan lan lurah Sakapanewon Wates ugi matur nuwun awit saking rawuhipun lan kula suwun para pejabat para pamong para perangkat kula aturi sing guyub rukun bersatu nggih ngoten mawon
Tapi nek bersatu ki sing kawula cilik dijiwit lara, sing nang dhuwur ya krasa lara nggih. Ampun gablek nggih. Nggih, matur nuwun. Terus isih iki. Nah, iki ana durpres ya tak sengkake sisan iku ndak warga sing dadi panitia kecewain penggalih. Iki ana durpres nganggo cerdas cermat. Oh iya. Dari Pak Lurah ini. Nggih tata-tata nggih niki cerdas cermat sinten mawon saged nggih. Wong niki wonten duwite. Nggih, amplope niki. Saking panitia. Pertanyaan pertama, tukang dembung kudu pas le apa? Ya. Iki pilihan kok iki. Sutradara joglo, aku njaluk sutradara joglo sing bedhek. Iki pilihan tukang dembung sing kudu pas ki le apa? A. Nuthuk dalang, waduh. B. Nuthuk sinden. C. Nuthuk wilahan. Ya, wis. Ayo amplope dipendet nggih. Saking sutradara joglo pun kula titipke kula riyen jeng-jeng saged dipendet. Mulane gek munggah panggung tak caoske nek munggah ya tanduk kene kudu munggah panggung. Pun nggih. Tolong siji nggih. Iki wonten 3. Terus pertanyaan kedua. Alat makan mie ayam kuwi apa? A. Positif ogi nganggo pilihan ABC sing bedhek sikik malah kena denda. Monggo Bu, matur nuwun. Oh, Bu Sumini, Pak. Matur nuwun Bu Sumini iki sedulurku iki. Iki sedulurku. Kula ya wis kenal suwe, kondange kuwi ya cok mulang dadi guru, ya cateringan. Ya nyukupke nggon konsumsi nggon wayangan iki ya Bu Sumini karena kuwi ya piyayi sugih kok arep ketoke kaya Sri Kandi kae. Tenang kok. Kuwi upama randha ngono wis tak nganu wingi-wingi kok. Nek lak duwe bojo aku trimo ngalah kok. Wani aku. Tenang kok. Dadi aku ki ngati-ati saiki serawung ki ora nyasunyus. Terong duntir-untir bojone wong rasa dipikir. Terus alat makan mie ayam kuwi apa? A. Catut, B. Ruji montor, C. Sumpit. Yo munggah panggung warga Bendungan. Kantun setunggal nggih. Munggah. Monggo Mas. Mbak. Sing bedhek sumpit sinten? Munggah panggung. Kene Mas. Tendel-ten iki kaya cilikku mbiyen beling iki. Aja mu saru tas cilik iki sing apik. Heeh, aja muni celeng. Cek, matur nuwun, salaman. Asmane sinten? Rizky, alah kaya penegramku. Iki ganteng kaya cilikanku biyen. Nggih, andap. Nggih, sami-sami wah ya apik denger matur nuwun nih. Anak wong tenan kae berarti. Pertanyaan ketiga. Awas, sutradara joglo nggih, warga Bendungan iki saged nggih. Ana tembung Bendungan. Paing pasar. Macane piye? Jawaben. Ayo gerem piye? Ayo. Gerem ya. Ah siki aku le bedhek iki nggo dalange. Ninggal panggung warga Bendungan. Iki tesis tunggal. Nggih, kula titip iki nggih. Mangke dipendet. Pun iki durprese pun rampung nek kesuwen ndak ora apik. Nah, iki panyuwunan. Pun iki Bu Sumini ya tak caosi lagu mengko. Nah,
Aku wis tepung suwe karo Bu Sumini kae wangi bloboh nyahnyo cek nyukupke pengertian. Wis suwe kok. Lek kenal ya kula cok saba juglo prasaja ya cok kepethuk. Sian nukoke rokok barang iki mau ya wis matur nuwun ya Bu ya. Disengkuyung. Tepuk tangan untuk Bu Sumini Mas dan yo iki yo ana panyunan nawala ning kole maca. Saiki nepungke sinden. Saka Wali Mujo sing cerak buta galak. Astomik. Asmane? Nggih Sugeng Dalu, Mbak Sani. Asma Kinarya Joko nggih. Kula Sumi. Saking pundi? Saking Bantul. Pun kagungan garwa. Jujur mawon lho mergane warga kene iki cok. Golek kesempatan lho. Yo. Oh sampun. Jujur lho iki ora kena ora jujur ning warga kene iki piyaine pinter-pinter. Sapa sing ngapusi pokoke Mas celaka dhewe. Nomor 2. Sugeng Dalu. Asmanipun. Niki pun do ngerti kabeh pun beliau kabeh. Ya, Putu Sri saking Bojong. Ya. Iki single. Senang kok aku ngerti kok. Sapine akeh kok tak alap sapine. Nomor 3. Nggih Sugeng Dalu. Cikak-cikuk kesuwen ndak? Dicacat warga. Nomor 3. Nggih Sugeng Dalu Mbak Canggih. Asmanipun sinten Bularse? Bularse. Oh iya. Apun Mang Bedhek. Saking Panjatan Garungan tak walik. Toto garwane wis sepuh. Ah iya. Mbak pentungan iki sing apik diwan wae. Iya. Oh. Sampean kok Sri Kandi kok sing lanang uzak-uzuk. Ora apa-apa mitayani. Aku seneng kok. Ah seneng godani. Ora kok nang nggonku ki angger tak tinggal ngomah nggonku tak go jaga ngomah ngumedeni tikus. Terus. Wis. Bajute Mas Tommy, asma sinten saking pundi? Nggih, Sugeng Dalu Mbak Jani, Mbak Limbo. Saking pundi? Kula saking Magelang. Asma Pipit. Pipit Wijayanti. Pipit sinten? Nggih, Pipit mawon. Ya, pun kagungan garwa dereng. Ya wis. Aja gelem karo sing ngendang ya. Wis dibojo aku sing ngerti kok sekjene aku kok. Lah napa to? Pripun to? Ya karepku ki wong kakangne nganggur ngono lho. Terus aja saru. Aku wis do dikritik ora oleh saru. Terus bajute Sugeng Dalu. Mbak Limbo. Asma Cange. Salam. asmanipun nama Kula nama Septi. Saking? Utami. Saking Paduk. nggih. Single nggih. Nggih, menika. Sip, nah wis. Engko dicatet nomorku WA. Terus. Ready. Terus ready, yuk. Jenenge sapa kowe? Nggih, Sugeng Dalu Rama Prabu Widianto. Wah. Derengaken nami kula Penti. Anake sapa? Anake Pak Widianto. Saka endi? Saking Temon nggih, saking Temon. Sik sekolah apa wis nganggur? Tasih sekolah Ten pundi? ten SMK Jogja. Kelas pinten? Kelas tunggal. Arep buka kelas loro. Nggih, keteke dhuwite bapakne. Heeh, kowe saben urung ana rong sasi terus HP-ne amoh meneh, tombok meneh, kok to? Sengit aku. Wis kose bayar wae ganti upah HP, tombak-tombok. HP nak raih pun moh.
jan bajigur kok kowe iki. Terus Dalu Pak Dalu. asmanipun Kula Ganes saking saking Semarang. le sekolah ten pundi? Teng SMKI. Kancane anak kula senes. Nggih. Oh. Pi Pak ora dirusui ya, Pak. ora. Aku isin Pak nek mbok rusui. Urung-urung wis curiga kowe iki. Apa ya umum umure sak anakku kok aku ngurusi iki ya kowe iki mikir sethithik. Ti Nggih, Dalam. ning ora wangun ya nek karo bapak ya. Awang kancane Mbak Jebi senengi kok. Wah, Saya SMK padahal di sini-sini. jan elek bapakmu iki kok. Terus imah nim yo barang wirang iku nek ra tak tutupe. Asmane sinten, Pak? Nggih. Ami kula Devi. Saking Temanggung. sekolah ten pundi? Ting SMKI Jogja. Kelas pinten? Kelas tunggal. Oh alah. Aduh. Kok yuk ngecas terus iki aku. Apik iki. Nah, SMK ini telu. Wis matur nuwun nggih, Mbak. Bu, sedaya kemawon dipun sengkuyung nggih dalu menika dipun regengaken. Nggih, matur nuwun. Ayo penti nyekel mik. Gendere dipindah pelok barang. Nah, iki gandeng bersih desa yo gending wajib dunekke sike. Dong. Ti. Bawa. Nggih, iki dibawani. Bawa ya. Nggih. Anu sampun dipun pesen boten kepareng jumeneng. Ten pareng saru.